Mbak Rati. Saderipun nyuwun pangapunten kunjuk Bapak Ibu ingkang kagungan mobil. Nggih menika nomor polisi B28 48. Mohon untuk geser dulu Bapak Ibu B2848 karena ada kendaraan lain yang mau keluar. Oh niku kagungannya Pak Edi. Oke. Kepati malam minggu buka solo panjenengan yo semilir iya Dek Widya. Dewi dia pi nesu topo tekane kampil ijo bejane sing duwe